Pun Angger Tresna Kumbo Tombo saking desa Wonolilo nuhoni pamundutan para warga dusun jagoan nggo acara berarti desa Wilujeng sonten Hum Swastiastu salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan katentreman miwah kebagas swarasan mugi tansah tumedhak temanduk ing panjenengan dalasan kula Waraden sagung keluarga. Langgeng rumiyin sumrah atur ing ngarsanipun para sesepuh bini sepuh dalah kasepuhan para alim para kiai rinangkung bobo pangarsa dusun Padekahan Jagoan Sumawana Semarang lan ugi wonten pangarsanipun para pamirsa pandemen seni budaya Jawi. Semoga kita tansah ngambali ngunjuk atur wonten ngersa dalem Gusti Kang Mokawasa ingkang sampun paring rahmat nikmat ambabar kawilujengan dumateng kula dalasan panjenengan sedaya. Nuwun kula nuwun pepanggihan kalian keluarga ageng seni tari minak konser saking keluarga ageng WWM ingkang mijil saking Padekahan Batur Kelurahan Wonolilo Kecamatan Sawangan, Kabupaten Magelang. Wonten ing siang sonten punika kasuwun derek mangayu bagya ngregengaken suasana perti dusun Padekahan Jagoan Sumawana Semarang. Lan mugi kanthi gelaring beksan konser saking WWM tansah saged miyak spining suasana wonten ing adicara siang sonten punika. Lan ing pangajap donga pangestu saking kula sak kanca keluarga ageng seni tari WWM mugi sedaya warga Padekahan Jagoan mugi-mugi tansah pinanggih kawilujengan tansah rahayu ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Sagung para pamirsa sugeng ambreksani ngantos paripurna konser WWM. Keparengo kawula atur pambagya uri-uri kabudayan budaya dawa
seni minak konser badhe makarya menawi lebat kula nyuwun pangapura.
menika saking Pak Rumat menika badhe ngaturaken pangandikan. Niki maringi dedonga kalian padukan mriki sekedhik mawon apa dangu sampun wonten menika nggih. Monggo Pak D. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sutresna budaya ingkang minulya ing wekdal punika nuhoni saking panjenenganipun Bapak Panitia penyelenggara kesenian wontenipun dusun Jagoan saking Jagoan Somawana Semarang ingkang dipun pandhegani dening para anggota panitia ugi dumeneng panjenenganipun Bapak sinten wau Bapak Bejo ingkang biasanipun menika bakul kambing utawi kopi. Kanthi menika mugi-mugi masyarakat ing dusun Jagoan dipun tebiaken saking sambikala cinakena dhateng kawulijingan. Sedaya sageta manggih kabejan lan kamulyan awet dinten menika ngantos sak lajeng-lajengipun anggenipun sami amung tani menapa ingkang dados tanem tuwuhipun sageta ijo royo-royo ingkang sami dedagangan nyuwun wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi diwelas asih kalih sanak sederek kanthi pagelaran kesenian minak koncar saking warga masyarakat Merbabu wonten ing ari kelenggahan menika mugi-mugi sedaya panyuwunan masyarakat Padekan Jagoan sagera kasembadan. Kanthi menika radenen wekdalipun kok sampun sonten pramila lumantar kawula. Kanthi nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika kalajengaken Bapak ngatemun kalian Bapak Kasenu iki lho Kasenu. Waru waru royo royo
Nggih. Sembah nuwun menika satunggaling atur panglipur nggih menika saking paguyuban Menak Koncar. Menika ingkang pinaringan asma WWC saking menika WWM. Menika wonten liripun tegesipun menika nyuwun saking pangarsa konser nggih menika tegesipun WWM. Oh nggih warok warga merbabu menika sembah nuwun menika saking paguyuban WWM ingkang sampun rawuh atur pangapunten kagem menika para warga masyarakat dusun Jagoan. Nggih. Sampun Pak. Nggih menika sembah nuwun. Oh nggih, menika wonten setunggaling adegan tari kagem panutup saking menika paguyuban WWM. Ngaten, nggih, monggo. Yo kanca ning dhisik kumpira alerap-lerap banyune segara anglian numpak prau layar yen dina minggu mari wisata alon praune wis tekan piap banyu Sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo Boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Ya baik para hadirin yang berbahagia, itulah tadi pagelaran seni Mina Konser dari keluarga besar WWM dari lereng Merbabu, dan semoga dengan adanya pagelaran seni tari Mina Konser pada sore kali ini membawa berkah untuk kita semuanya, dan doa dari kami semoga keluarga besar Padekan Jagoan semoga warganya selalu ayam tentrem, gemah ripah loh jinawi, dan dari kami apabila ada kesalahan dan kekurangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.